pandikamu apa di keparang saking nika jebul anggone babar kamoyan jati mbangun desa Semar Badranaya menika badhe ngringkehaken para kadang sata Kurawa langkung wahyuning katentreman wayang kabejan nampa wayuning kamulyan para Pandhawa mapan ana madyaning padepan nglampis jeneng Karang Kabul ila dalah pranyata ndadekake runting para kadang ayu besok ngenteni apa saiki ngono digiki braya monggo Kang Mas kula delaken pajuk Kang Mas Jaya Sutra Sidra kang bala tumingal acampa kang samya medale lir cacit wileting kota nyanggung mangun sang niti Sagi ana barat manut tak kethok glungu tak bondo tanganmu tak rincung sikilmu ayo kowe gawe tintring para kadang sata Kurawa tak jaluk wahyuning kamulyan kang mapan ana negara Ngamarta besok ora aweh saiki ora oleh iku pinangka dadi bagianing para kadang Pandhawa welah dalah yen ora entuk tak jaluk Semarang nggone mbabar kamulyan jati mbangun desa Padipan Lambis tak jugarake yen kowe bakal jugarake kena waton bisa ngelangkai bauning sete babu keparat lah dalah mbacut tidak sembadani bonggo tanah nyododon didodo sing olehno merganing patimu Aswatama